注意安全，站稳扶好，时刻照顾同行的老人及小孩。Masuk rene tapi nang embong kono. Terus sampe ke Malu Rono. Pungsan kah ini? Apa enggak? Sibuan. Gampang bro, nak sibuan. Lop-lop. Sekali guys. Sampai api-api, gini-gini.
Oke, Bray, melanjutkan perjalanan. Aku kira keringetan dingin nih. Buka bengkong. Buka apa-apa. Ya Allah, saya mau gane. Untuk dah. Ini mau ke titik ya? Kali titik ya? Ya kan? Nah, kayak pagar hijau kan tak bisa nih. Mulai awake medhot ae tekan ndi ya. Dari sini kita kok lanjut enggak lanjut. Krono ora. Wis kok kene ra teko kono. Jur teko kono lah yur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nang ndek kuwi sa. Iki pohone anu mbak, sing bolong kok. Kok nang mang? Sebelah kono mang? Bolong? Iya, tak anu, tak video. Iki nyapa kok rono terus? Loh, iya, sik ngliwat terus. Paling yus mentok kok palu pi jadi Bismillahirrahmanirrahim. Ini sik. Hoi. Ono kerek? Endi? Ngarep. Kuci aku. Ora. Ono wong ning basae. Aku iki teko lho karekan.
pokoknya kurang tuh naik kiri. Biasa nak uang ni gua. Banyak kata yang balik tuh tengah-tengah. Orang yang ngono. Bismillah. Ana uang lo ngarep. Ana uang ah? Tenang. Kok ana sini gitu, Mbak? Ana uang lo? Ora kiri ora apa-apa. Wis ta meneng ah. Ora apa-apa. Mbak. Aja. Layo. Ya? Layo nak uang. Nak uang. Heeh. Anjing itu ndak bobo kan? Kiri lo ora apa-apa. Yo yo mlaku yo lek no. Main kok ada. Ana. Kembali ah. Iki kanane apa yo iki to, Mbak? Iya iki. Wis yo terus lek no terus ra. Iki kilo sing bolong-bolong ini. Wes kono mau. Iki sing kayu bolong. Kayu bolong sik nang ngarep kono lho. Sik nang ngarep ya. Heeh. Tapi kok padung lho panggone iki. Iya iya. Lah teko ngarep ya kan ngapa yang liwati iki. Oh iya wis lanu yo rono yo. Iya. Apa nih anjing? Kira-kira apa-apa? Iya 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 bismillah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ora apa-apa. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Oh, cuma lewat gitu. Bibi. Bibi. Cuma ayo cuma. Kita itu kuda ibu kemana? Kira ini kenapa? Ini suna. Ini suna aja. Liko siapa nih wong? Pojok kene lho Mbak En, paling jalan nih. Sendi. Lah kan saya ketemu enggak. Lah kok jalannya pada. Udah tuh. Gak terus? Iki mbak telan ni. Kan dicut kau rawang ya, dicepet nerono. Yus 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 lah nengi pak yo. Jadi kalau saya ngarap dia, kamu redek lah. Ada ya Allah. Yo, rawang diri tanya yo. Gua mau anak-anak ni, anak berumur tu yang patang. Terus pora, terus balik ah. Balik piye? Alhamdulillah tekan gini.
我撒开。ไปเที่ยวบ่าวตื่นไปตัวไ